إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم ثم إلى حد المنزل سيدنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tilawatul Qur'ani utawi maca Al-Qur'an iku fadilatun, iku fadilah. Fadilah niku napa wingi khairun kasir, keapian sing akeh. Wal amal utai ngamal bihi kelawan Al-Qur'an ai bima lan perkara fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an minal awamir saking pira-pira perintah wan nawahi saking pira-pira pencegah iku fardhotun iku wajib. Dados dipungendikaken bilih ana patang perkara sing zahire niku utama tapi hakikate niku apa kewajiban. Sing pertama wong kumpul karo wong soleh, nglumpuk karo kiai iku utama, tapi manut karo kiai luwih wajib. Sing nomor loro maca Quran iku minangka fadilah, keutamaan. Mereka ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala keutamaane Al-Qur'an iku paribasane bandingane kaya keutamaane pangeran dibanding karo makhluke Gusti Allah. Jadi ana Al-Qur'an iku nek dibandingno keutamaane padha karo makhluke Allah dibanding karo Gusti Allah. Jadi banget mulyane utawa banget utamane. Mula para kiai-kiai nganjurno, bahkan sangat-sangat menganjurkan. Kowe kok ora iso ora paham Quran dah, ora paham maksudnya lah, iku tetep dianjurno maca Al-Qur'an supaya entuk keutamaane Al-Qur'an. Sebab wong maca Qur'an tok iku iso ngedohno wong saka maksiat. Wong maca Qur'an iku iso ngedohno wong saka maksiat. Mergo ngendikane Kanjeng Nabi, ora ana wong manggon nang nggone desa tek nang nggone alas, kejaba wong mau bakal ditumpaki setan nalika wong mau gak gelem maca Al-Qur'an. Dadi ora ana wong kok maca apa manggon nang ndi wae, kejaba wong mau bakal dikendhalekno setan, kejaba wong mau gelem maca Al-Qur'an. Mane zikir meneng Allah Subhanahu wa taala. Jadi supaya awak dhewe iku ora digodha setan, senajan awak dhewe ora paham maknane Al-Qur'an, tapi agama tetep nganjurno, tetep majibno wong Islam ku maca Al-Qur'an. Saiki paribasane ngene, wong nek maca Quran berarti ngadohno saka setan. Saiki wong omong-omongan karo Allah, iku berarti wong padha karo omong-omongan karo keluarga. Zaman karo anak bojo omong-omongan, ya bahas macam-macam, bahas utang, bahas wedhus, bahas macam-macam wis. Manane ora bahasan penting, kok ya ora iso sing penting ae ya. Ora iso sing penting. Kowe pokoke nang omah denger karo delok TV bahas utang, mbok godhong klanding, mbok apa sembarang. Iku maknane awak dhewe bakal ora ketumpakan setan. Mung omong-omongan karo keluarga.
Saiki wong ngomong kalau keluarga lali akhirnya. Ana tontonan dene lali, ana kemaksiatan lah lali. Manane wong omong-omongan karo keluarga wae iso ngadukno saka setan, apa maneh wong iku diomongi karo Gusti Allah. Berarti maknane keutamaane banget akeh. Ya, banget akeh. Wong iku sering kondo. Zaman nang salat sering inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ini Al-Quran dimentingkan faman a'rada dzikri faman a'rada an dzikri fa innalahu ma'isatan dhanka. Ngono aja. Qur'ane ngono aja. Wong kok mengo sangka aku. Mane wong kok lali saka zikir marang Gusti Allah. Fa innalahu ma'isatan dhanka. Wong mau bakal diwehi maisah penguripan sing rupek. Wong mau bakal diwehi penguripan sing rupek. Kenapa rupek? Mergo wong mau mengo sangka Gusti Allah. Sapa wong kok mengo sangka zikir eling karo Allah, wong mau bakal diwehi urip sing dongkah. Uripe susah kabeh. Diwingi dipun terangno. Oh, menungso iku bakal ketulo-tulo bakal ino kejaba wong-wong sing iso komunikasi karo Allah lan wong-wong sing iso komunikasi karo menungso. Salah siji wong komunikasi karo Allah iku maknane kudu nyebut Allah lewat siji maca Quran, ngaji, salat, amal saleh macam-macam. Ini adalah wasilah awak dhewe eling karo Gusti Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi maknanya wong nusuk sangka ulama-ulama iku dikandakno nusuk iku maknane ibadah haji, ibadah umrah. Nah menurut Imam Syafi'i wong nek ora iso haji saiki wong panci suwene saiki ngenteni kaji ku pirang tahun 40 tahun. Maka yang wajib daftare. Ya, sing wajib daftare. Ora hajine ya mbok dicelonggo ora lah ya ngono ya. Sing wajib daftare. Keputusane ngono. Lah nek haji saiki wis kesuwen berarti nek ngono diturunno. Berarti nek ngono umrah ya wajib bagi yang mampu. Saiki umrah paling piro 20-30 juta. Wong tuku tanah kuat, wong tuku sapi 3.000 kuat. Lah umrah berarti ya kudune wajib. Ya ngono. Lah ya ngono mestine. Ora iki ora kok ateges aku provokator mergo aku milu umrah ogah iki cerita apa anane. Ora kok ngono terserah. Aku merambah aku lah, ya karena ya oleh, ya ngono mesti. Oh jujur aja ya. Jadi inna sholati wa nusuki. Nusuk itu maknanya ibadah haji utawa umrah. Lah ibadah haji nang ngene kene iku dipanggono sause ucapan inna sholati. Sause kata-kata inna sholati lagi nusuki lagi mahyaya lagi wa mamati. Jadi kaya-kaya iku nuduhno mau dipun critakno wa man a'rada an dzikri falahu fa innalahu ma'isatan dhanka. Sapa wonge sing mengo sangka aku sangka Gusti Allah, wong mau bakal diwehi penguripan sing rupek.
wong kok lali karo aku berarti wong mau bakal diwehi penguripan sing rubek, uripe bakal dikendhalekno karo setan. Nalika ana wong takbir maca Allahu Akbar, maca inna sholati wa nusuki mau takbir Allahu Akbar. Berarti wong mau zikir nang Gusti Allah. Berarti dene eling karo Gusti Allah. Berarti nek dene eling karo Gusti Allah dijanjekno urip sing kepenak. Delalah orang duwe sawah pijete yang delalah ya laris. Delalah kok pijeti karo wong sugih, delalah lagi dijaung. Ngono kan, ngono mati. Inna sholati wa nusuki. Jadi urip iku ya ora pasti kan. Wong ceritane Allah, ceritane Kanjeng Nabi piye? Ngendikane Allah, sapa wonge sing sibuk karo aku tanpa njaluk wong mau bakal tak wae perkara sing luwih apik timbang jalukane. Wong kok sibuk karo aku, manane sibuk zikir karo Gusti Allah tanpa njaluk. Jadi ki maca Quran yo maca wae, salat yo salat wae. Tidak njaluk. Wong mau bakal diwehi Gusti Allah perkara sing luwih apik timbang jalukane. Maksudnya ya gak ero sampean timbang jalan. Paling nek kaya Rahmat paling njaluk dina iki paling muga-muga duwe montor sing luwih apik, paling ngono-ngono kuwi ae Mas yo. Lah iku cilik iku Mas, cilik. Ndonga mah paling duwe layar, pengen duwe karpet, ngono-ngono kae cilik iku Mas, cilik. Makane ora penting. Jaluke menungso kadang-kadang ora ero. Apa sing kudu tak jaluk? Mula sampean niku fokus zikir karo Gusti Allah. Lewat apa? Lewat sholat, lewat maca Quran yo zikir, sholat yo zikir. Supaya diwehi penguripan sing jembar. Jadi inna sholati lagi wanu. Jadi ke sholatmu ora usah jaluk rezeki. Salatmu sibuk zikir karo Gusti Allah. Nahnu narzuquka. Kowe salat wae, Cung. Urusan rezeki ku aku sing nanggung. Ngendikane Gusti Allah. Ses fokus salat, fokus zikir, fokus maca Al-Qur'an. Bakal diwehi perkara apa sing luwih apik timbang jalukane dhewe. Ana kula gadah kanca niku uripe piye? Uripe pokoke tos ngaji tok. Umpat yung sakene ngaji ora iso. Ape mergawe ya ora duwe tanah, ape ngene dilalah iku nek mergawe iku bangkrut, ngono model iku. Yo karo Gusti Allah dikek ngono. Umpamane Gusti Allah iku nek ngenyang karo menungso iku tenanan. Ya, menungso nek ngenyang menungso tenanan. Supaya wong gak sombong karo sing diugemi. Kadang wong diwehi ilmu sombong karo ilmune. Wong duwe kebenaran sombong karo pinter. Karo Gusti Allah dinyek. Saiki ana pakar ekonomi. Sepedaya ontel. Lho sing SD ora tamat, lho malah iso bakul sapi. Sugih ndi? Iku lak dinyek karo pengen ya ta kan? Dinyek karo Gusti. Aja mok sombongno. Kowe sing pinter ngiyai ceramah lor kidul nek ndonga malah mati. Lho akeh. Dinyek karo Gusti. Malah karo dukun-dukun nek ecek-ecek ora ngono. Lho demek malah mari ya. Jadi makne wong ora kena nyombongno ilmu. Dong Mat. Iku pangeran. Lho sing apa jenenge apa sing lurah bengkoke berah wae kadang-kadang utange malah ber. Kalau napa Pak Lurah? Itu kan sambutan niku. Sambutan kula mboten usah kata-kata nggih, niki sambutan kula pun kathah.
Ya ngono. Dadi Gusti Allah ngenyek wong ku ya iso-iso ae. Artine wong gak kena ngugemi karo amale. Ora kena ngugemi karo ngilmune, ngugemi karo Gusti Allah. Kowe ngugemi bondo entek. Kowe ngubungi karo ilmune bakal kepleset. Sing penting ugeman karo Gusti Allah. Wis gitu. Jadi kalau gada kanca niku panci ora duwe lemah, ora duwe macem-macem wis akron ora duwe apa-apa, akhire terus ngaji. Dekne ape njaluk sugih yo isin. Ya Allah, kula kok njaluk sugih Gusti. Cara wasilah apa kok njaluk sugih? Ora ndu. Cara kan pantes. Cara njaluk sugih duwe bengkok pirang-pirang njaluk sugih pantes wong ana lantarane bengkok. Jadi dene krana wis terus ngaji ora ana sing dienggo mergawe ya wis, ya ora ndonga dene, ora njaluk mergo isin. Wong ora mergawe kok njaluk sugih apa gak isin kowe. Ya, esok turu ya bengi melek esok turu gak mergawe, ya Allah muga-muga kula gadah pajir. Kok ya ora isin kowe, Aku ngerasane awakmu dhewe ora awakmu iki. Dadi isin. Lah, dene iku duwe kepinginan iku mara Masjid Palestina. Mbok piye ceritane pokoke dene kepengin nenggone Masjid Palestina. Itu kepengin ngono ae kepengin tapi ora tau dijaluk. Pengen mergo dene kuwi nenggone kitabe la ono. Kitabe untuk hadis Kanjeng Nabi, wong iku oleh cawes-cawes nglumpukno dhuwit kanggo budal siji nang Masjid Madinah, loro nang Mekah, nomor 3 nang Palestina. Lah ndekne iku kepengin nang Palestina. Nang Masjidil Aqsa. Pokoke dene uripe pokoke ngaji terus sapa sing apa mau ngendikane pangeran sapa sing sibuk khusus dikir karo aku lali penjalukane bakal tawai perkara sing luwih apik timbang penjalukane dhewe. Lho gak suwe delalah piyambake iku duwe kanca sing ape budal meneh Palestina dibel mat. Halo assalamualaikum. Kowe gelem tak jak budal Palestina. Dene lagi eling. Oh jebule iku panci apa jenenge ngendikane Allah iku bener wong kok sibuk karo aku wis tak urusanmu sing nata Gusti Allah. Oh ngono jenenge. Jadi sampean nek kepengin jaluk-jaluk kuwi sing penting sibukkan dirimu dengan zikir karo Gusti Allah. Ora usah njaluk kebutuhanmu, malah kadang-kadang keliru. Ya. Njaluk kok terima vario iku apa Mas? Cilik Mas. Aja vario Mas. Pajir-pajir. Tapi ya isin kowe ya. Wong termote kembang wae kok iso delok pasir. Dadi pijet modal minyak zaitun 2.000. Modal. Ngono mulai sing murah iki. Sing murah sing 5 liter piro 1.000. Apa iku? Ya ora isin kowe ya. Dadi manane iku ya isin. Jadi sibukkan dirimu dengan zikir mengenai Gusti Allah. Kowe saiki mikir, Mbah, aku saiki nek maca Quran, kok piye carane? Ora iso zikir. Mesti ra kuat, ora ngarah kuat. Mula nalika sampean tangi turu, wis niatono ke mlaku nang donya iki golek rahmate Gusti Allah, wis ngono ae. Jadi tangi turumu sampai ape turumu dicatat zikir karo Gusti Allah. Kowe kapan tangi turu gak niat ape gak niat elek karo wong wis iku wis uripmu iku sedina iku dicatat zikir karo Gusti Allah senajan lambene dhewe ora zikir. Esok dia mau Senin isu mau wis aku tangi turu tak niatin kok bengi tak ngaji nungguin malam Selasa gandu wis sedina nyelawakmu mergawe nyirami kembang sedina itu dicatat zikir karo Gusti Allah kowe lali penjalukanmu dhewe
Ya lali. Kowe nek wis lali penjalukanmu, sibuk karo dzikir Gusti Allah, bakal diwehi perkara sing luwih apik. Makanya inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Mula nek sampean kepengin ndang umroh, kepengin uripe iku mahyaya wa mamati sesuai apa sing dingendikane Gusti Allah, salate dhewe alias zikire dhewe ditata supaya uripe dhewe ora maisatan dongka, urip sing apa jenenge ya wis wae salat. Manane salat kok zikir ngene Gusti Allah. Lah sampean bentuk zikir ngene Gusti Allah iku macam-macam. Saiki kok lurah gampang dikire. Lurah zikire beda karo kiai zikir, ya. Kiai zikir beda karo santri zikir, beda-beda. Saiki lurah tangi turu sapa saurip-uripe Gusti tanggo khidmah, tanggo bantu makhluke jenengan. Jadi lurah itu niatnya tanggo bantu makhluke umatnya Kanjeng Nabi selama hidupnya ya zikir ngene Gusti Allah. Wong niate bener. Dadi wis ora usah njaluk. Kowe ora usah njaluk ning sibukno zikir nang Gusti Allah supaya uripe dhewe gak maisatan dong. Nggih. Iku ngendikanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa may ya'shu an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Ngendikane Al-Qur'an, sapa wong sing berpaling saka Allah, sing Rahman Rahim. Wong mau bakal dikuasai nuqayyid lahu syaitanan fa huwa lahu qarin. Wong mau bakal dikandani karo setan. Nek dikandani setan garis miring sama dengan uripe mesti gak mulya. Uripe mesti rekoso. Ya inna sholati wa nu. Jadi kowe kepengin nusuk berarti kepengin haji. Mahyaya wa mamati kepengin urip mulya iskaniman aumut syahidan. Hidup mulia atau mati sahid. Iya carane inna sholati zikirmu dandani zikir tus krana Gusti Allah ora usah njaluk apa-apa. Isamu salat isamu zikir maca Quran iki menangka zikir nang Gusti Allah. Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yaumal qiyamati wisra. Karena iki sing payah. Sapa wong sing mengko sapa zikir karo aku. Sapa wong sing mengo ora gelem zikir karo aku, yahmil yaumal qiyamati wisra. Wong mau bakal digencet karo akeh dosa nalika dina kiamat. Dino kiamat. Rekoso tak rekoso? Ya rekoso. Inna sholati wa nusuki mahyaya wa mamati. Matine ora mati syahid, tapi matine sahid. Al-Qur'an iku. Sapa sing ora maca Qur'an, sapa sing ora zikir, wong mau bakal nunggone dina kiamate dikaboten karo dosane dhewe. Iku Al-Qur'an. Kondo kowe sampean ya pokoke sithik-sithik ngaji ben roh paham ya Mas yo. Dadi niku keistimewaan Quran. Dadi tilawatul Quran fadilatun. Maca Al-Qur'an iku minangka keutamaan, tapi ngamalno isine Quran iku kewajiban. Ya, sampean sowan kiai iku keutamaan, tapi ngamal perintah kiai iku kewajiban. Kalau sering maca, sering kondo bolak-balik, pokoke wong iku urip sak urip iku aja sampai urip
kejaba uripmu ana landasan ilmu saka guru. Mergo iku sithike amal sing ka guru luwih mulya timbang akeh amalmu sing tanpa guru. Kowe jaman biyen dibeseni gurumu sementing rotip lah wis cung rotip wis rotip ae. Andalane rotip. Opo ae rotip. Ana wong sing macane karo Mbah Mun diwehi maca kulu ya kulu wae. Wis pokoke ranane. Pokoke gak dirubah-rubah. Mbah Mun ngendikan piye, Cung? Ngendikane piye, Kang? Pokoke aku kon piye wae kon maca kulu ping 3. Ya wis opo wae ya kulu ping 3. Senajan ketek luwih jaduk maca kulu ping 1000 wong kulu ping 1000 gak ana perintahe. Ya, dadi kaya ngono. Makanya mau kudu ngaji supaya aku uripe ana sanad marang nggone Kanjeng Nabi. Kowe bakul bensin, bakul sapi, bakul opo wae iku nek ngaji kok ana sanate marang Kanjeng Nabi. Ya ngono iku. Dadi iku urip. Jadi watilawatul Qur'ani fadilatun. Maca Qur'an iku keutamaan, tapi ngamalno isine dadi kewajiban. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir